Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala mursalin amma ba'du. Sing pertami atur nuhun sampun rawuh pematerine Riki lan rencang-rencang PCO weteng malih ning Kemis Bebasan sareng Dewan Kesenian lan dinten puniki PCO sareng kula sedanten ngucapaken sios Muharram nggih. Tahun baru Hijriah lan sareng 17 Agustus. 17 Agustus. Terus yang pasti ini niku berkaitan Agustus niku kathah kegiatan segala macam, lan semoga kegiatan-kegiatan niku bangkit dijadikan parameter kula-kula niki bermanfaat ning masyarakat. Lan si pempuniki wonten Kang Ardi sebagai ketua band SCTI Kota Hilang, sareng Kang Saan saking pengurus BEM Kota Hilang ya. Nggih. Katar rawuh niki santai saos. Nggih. Tarik napas dulu ya. Nggih, Kang Saan niki jurusan Teknik Kimia. Teknik Kimia. Semester? Semester 8. Semester 8 nggih. Semester 8 nggih. Dan Kang Ardi niki semester 4. 4. Jurusan? Jurusan Teknik Mesin. Ah, nggih. Rencana BCU mungkin ning riki ayun bahas tentang paradigma mahasiswa sing berkaitan sareng putaran keilmuan, teknologi keilmuan ning kimia sareng mesin. Napa sih pola pikir mahasiswa berbicara saking teknologi, napa malih ketika berbicara teknologi berarti kan berbicara napa sih suatu cara ataupun proses sing lebih mempermudah praktis untuk kemudahan kehidupan manusia itu sendiri. Nah, pertama ini Kang Santri ini. Nggih, kula Pak. Ari pandangan kula nggih Pak ya. Nggih, pripun niku tentang paradigma Kang Saan di pola teknologi itu sendiri niku pripun? Dari teknologi itu sendiri kan emang dari maknanya itu sendiri ya, teknologi itu yaitu suatu metode ilmiah untuk yang namanya mempermudah kehidupan manusia atau praktis jadi itu ya. Kalau pandangan saya teknologi ini bisa dimanfaatkan untuk perekonomian di masyarakat ya Pak ya. Dari perkembangan teknologi yang semakin maju, semakin mempermudah kegiatan manusia, harusnya bisa menjadi menjadi perkembangan ekonomi untuk mengembangkan ekonomi di lingkungan masyarakat sendiri. Lamun diterjemahkan ning bahasa bebasan ataupun bahasa identitas itu pripun niku coba. Sesuai tema ya. Bebasan. Kami bebasan nggih, latihan. Jadi latihan. Jadi pripun carane nggih teknologi niku bangkit diaplikasikaken ning kehidupan napa bahasane iki? Keuripan sedinten-dinten ya. Sedinten-dinten lingkungan masyarakat kula sedanten ya. Sehingga teknologi niku bangkit memberikan kesejahteraan ning lingkungan masyarakat selain kemudahan pada kehidupan, keuripan gitu. Keuripan, tapi memberikan kesejahteraan dalam tatanan ekonomi ya, dalam koridor ekonomi. Misalkan gini Pak ya. Oh, misalkan wong Cilegon niku bangkit damel produk teknologi sabun misalnya ya. Sabun itu kan mempermudah kehidupan untuk membersihkan gitu ya. Membersihkan piring, sarang pancing ya kan. Niku mempermudah. Tapi niki ari misalnya wong Cilegon niku bangkit damel dewek gitu ya. Sing wong Cilegon bangkit damel dewek, kemudian dipasaraken ning wong Cilegon. Nah niku bangkit menciptakan kesejahteraan atau perputaran ekonomi tersebut. Sing misalnya kula damel sabune nggih, mungkin ditumbas sareng Pak Adi, sareng Ardi. Nah, niku kan menciptakan perputaran. Nah, niku pandangan kula. Jadi ali ngomong teknologi niku pripun carane teknologi niki bangkit ngisungaken kesejahteraan ning lingkungan masyarakat. Niku pandangan kula nggih, Pak. Niki sekali-sekali pandangan. Iya. Napik ditelasak keren. Nggih, Kang Ardi. Ning Kang Ardi niki paradigmane napa atau napi pandangan Kang Ardi napa malih teknologi niku kan mempermudah. kedah nggih. Napa malih seniki kathah teknologi lamun sengen ngebajak napa sih sawah niku ngangge sapi katanya. Kebo, kemudian seniki lebih cenderung ngangge traktor kan. Berarti kan lebih mempermudah secara teknologi. Dari sisi Kang Adi ningali secara jurusan Kang Adi ningali teknologi niku napa? Nggih. Jadi sesuai jurusan kuliah ya, teknik mesin ya khususnya. Jadi perputaran paradigma tentang teknologi alhamdulillah luar biasa di Indonesia niki. Sampun luar biasa. Sing waune sing cepet Pak Adi niki, sing waune ngegarap sawah ngangge kebo seniki mah sampun ngangge traktor. Nah, mungkin sing lainnya kayak kathah malih seperti telepon komunikasi. Saya kan sampean sengen mah kudu nganggo wartel ngoten kan nggih. Telepon komunikasi. Telepon komunikasi. Nah seniki sampun dibakten pundi-pundi dengan handphone kata sungguh ibaratnya sangat memudahkan kehidupan manusia ngoten. Namun sing berkaitan dengan teknik mesin ya wau nike contoh berkaitan supaya nyambung sareng produk sabun ngoten nggih. Nah, sebenarnya sabun kata seniki ning perusahaan, ning rumah sakit atau napi ning sekolahan-sekolahan kata sampun wenten ngangge jadi cuci tangan nike sampun otomatis. Otomatis seperti sentuh doang napa pripun? Boten, jadi sensor gerak. Oh, sensor gerak. Nggih, sareng di edek-edek nike. Jadi otomatis manual wenten, otomatis wenten. Jadi diedek sampun metu sabune tinggal cuci tangan nggih medal. Nah, sing otomatis tinggal disodoraken salah tangane langsung metu sabun lan banyu. Nah, berarti rancang-rancang BJU wenten posisi mahasiswa-mahasiswa niki wenten gemeres ati pripun lamun ningali drama perguruan tinggi wenten pendidikan, kemudian wenten penelitian, kemudian wenten pengabdian masyarakat. Nah, lamun ditingali dari sisi akademik ataupun keilmuan, Kang Saang sareng Kang Adi kan posisinya napa jurusannya berbeda nggih. Lan posisine lamun posisi kimia misalkan, belajar napa saos sih? Belajar napa saos nggih? Mata kuliah napa saos gitu. Mungkin kuliah-kuliah sedanten, weh belajar kimia napa persabunan doang ta. Napa katanya. Artinya keilmuan apa sing kedah dipelajari sareng kula-kula niki. Napa malih seni kan zamane kan zaman wenten zat-zat sing berbahaya segala macam ya. Lamun ning kampus niku kimia niku teknik kimia belajar napa saos Kang Saang? Jadi ari teknik kimia niku sendiri nggih. Niku diajari ya sing utama niku ya dasar-dasar niku ya macam-macam zat itu sendiri. Niku macam-macam zat niku sendiri wonten karakteristikis, wonten sing berbahaya, wonten sing boten berbahaya, terus sing wonten bangkit meledak, sing boten meledak. Dan niku kula diajaraken reaksikakennya pripun ngoten nggih ya. Terus ngitung-ngitung kira-kira kalor sing dihasilkan dari reaksi niku pinten kebutuhane. Sing dihasilkan pinten atau kebutuhan kalor niku pinten. Nah, niku sing di apa? Sing dibutuhkan untuk memperkembangkan teknologi ini juga. Misalnya kalau misalnya pengelolaan sampah plastik nih, sampah plastik ini kan belakangan ini kan bangkit dijadikan campuran aspal gitu ya. Plastik sing plastik ini. Nggih. Nah, niku kan meminimalisir sampah gitu ya. Terus niku bermanfaat kangge kegiatan atau produk industri aspal niku sendiri nggih, Pak. Nah, niku sing diajaraken niku. Jadi bagaimana kula reaksikaken suatu zat tertentu sing bangkit ngisungi manfaat ning lingkungan masyarakat kehidupan sing. Namun mata kuliah apa saos niku? Mata kuliah niku wonten teknik kimia kimia dasar wonten. Terus perancangan pabrik kimia wonten. Lebih fokus ning industri. Perancangan industri kimia. Kemudian termodinamika perhitungan wonten nggih, Pak. Termodinamika niku, jadi termodinamika niku menghitung reaksi ning niku butuh energine pinten ngoten nggih, Pak. Nah niku termodinamika. Nah fungsine endah kula pas penerapan aplikasi zat-zat niki boten wonten kesalahan atau Meminimalisir kesalahan itu nggih sini, Pak. Dede bener 100% tapi meminimalisir, mendekati ngoten nggih. Nggih, kula dekati keren niki sebenarnya. Nggih, oh menten mata kuliah sing biasanya lamun ning teknologi ataupun teknik niku kadang kula-kula sedanten lamun ngomong sosial ningali hitung-hitungan niku waduh, rada mumet ya. Nah, ning mesin niku, ning teknik mesin niku wonten hitung-hitungan lan klepon kedah ngitung ngoten. Lamun ning pengetahuan tradisi wong beberapa wong pesan segala macam wonten. Nah, tuh cipene ya. Nah, tapi ngitung kalender segala macam. Nah, lamun hitungan apa ngitung teknik mesin pripun? Mata kuliah apa saus? Oh, mata kuliah alhamdulillah kathah sing wonten hidrolik, pneumatik, wonten malih fluida. Nah, iku niku fluida dasar, fluida lanjut, malih terbagi-bagi. Wonten sami wonten termodinamika sedanten niku wonten ing mriki ge belajar perhitungan statika lan lain sebagainya kata. Nah, masalah perhitungan wonten. Mulai hampir sedanten niku pelajaran niku ngangge hitungan. Kangge karena anak teknik niku memang dasare perhitungan. Ayun waktu apa ndamel napa koten niku digambar kerihin, dihitung kerihin, kebutuhan pinten, jaraknya pinten, diameter pinten, dan go tenaga pinten niku teknik mesin niku berkaitan ning mriku. Jadi rencana BCO napakah niki lamun ilmu teknologi niku ngitung niku sing paling utami. Lamun boten bangkit ngitung posisi antuk keilmuan teknologi itu ada susah. Bener boten niku? Namun boten bangkit ngitung, penerapannya rada susah nggih. Jadi kula ari kula nggih justru dasar ini ku ngitung nggih sih. Cuman niki kan karena memang akibat saking kesalahan ngitung niku wonten berakibat fatal nggih. Misalnya over terhadap zat-zat tertentu atau panasnya over niku bangkit menciptakan atau menghasilkan ledakan niku, Pak. Nah, itu fatal nggih kan, Pak ya. Misalnya lagi damel napa kosik misalnya, wong Cilegon misalnya kosik iki panas kene wis campur bae misalnya. Kosik niku. Soale wonten istilah-istilah sing kedamu kampus krim. Kosik. Misalnya kosik niku soda api nggih, Pak. Oh, soda api. NOH rumus iki. Nah, niku misalnya asal takarannya nggih ya. Misalnya takarannya 50% misalnya, nyeng. Diaduk sarung jari misalnya. Ya mlebu jarinya garing apa gatal nggih, Pak. Kecelakaan nggih ya. Nah, tadi misalnya boten wonten persoalan niku. Misalnya kan wonten kosik di mana niku kadare rendah boten nggih, Pak ya. Ari misalnya perhitungan kadare salah niku kan berbahaya, Pak. Terhadap sing damel niku terus endah boten wonten minimalisir kecelakaan segala macam. Lamun ning mesin pripun? Sami, Pak. Perhitunganku memang sami sejujurnya tadi. Maksudnya teori ini sami. Oh, sami. Cuma pembahasannya beda. Jadi memang perhitungan niku memang dasar dari sebuah teknik mesin. Lamun dikatakan cepene boten bangkit ngitung, ya bangkit belajar ngoten nggih. Sedereng manjini teknik mesin otomatis kan belajar krihin ning SD, TK lan sampai ning STN ning perkuliahan ngoten. Karena pun ya bener jare Kang Saan niki, lamun salah hitung berarti lamun ning Kang Saan teknik kimia niku kan meledak, iritasi dan lain sebagainya. Lah lamun ning teknik mesin contohnya niku katakan blower atau kompresor, jika memang tekanan dari udara yang ada di tabung tangki kompresor, jika tidak ada perhitungan, boten wonten perhitungan ini iku akan meledak. Sami sing meledak. Kecelakaan insiden dan berakibat fatal kangge ning lingkungan sedanten. Misalkan wonten ning proyek atau ning industri niku kompresore misalkan tekanan sekian boten dihitung, main isi tekanan keras kalau nggih. Pabriknya bang ancak-ancakan meledak. Jadi wonten mekanisme nggih, wonten cara klipun posisi kedah wonten ngitung segala macam. Lan wonten malih Niki malah membahas tentang pendidikan teknologi nggih. Teknologi. Ini ningali dari Tridharma perguruan tinggi. Kemudian wonten paradigma masyarakat ketika ayun apa sih belajar ilmu katon, sebenarnya ilmu katon malah ilmu katon. Nah, wonten ilmu teknologi mau kedah ngitung pertama niku kalehe niku pas jadi sarjana niku sulit, susah CPN. Wonten sing 5 tahun, bahkan sing paling cepat niku 7 tahun CPN. Napa karena kathah ngitunge, napa kathah napa niki materi-materi ini pripun wonten paradigma mematahkan paradigma masyarakat ilmu teknik mudah koten. Dimana ari atau inisiasi motivasi kelipun Kang Saan ataupun Kang Adik sing sampun semester 8 sareng semester 4 niku enda mematahkan paradigma masyarakat bahwa ilmu teknologi itu mudah niku. Oh, nggih. Susah sareng mudah niku pripun? Ari niku kan misalnya wong Cilegon nggih Pak ya. Wong Cilegon wong tua-tuane misalnya. Ayo diisungi sosialisasi sareng teknologi bahwa teknologi niku boten gati misalnya nggih Pak ya. Gatos. Niku tinggal gatos nggih. Niku tinggal pripun kula bahasane nggih Pak ya. Tapi kan misalnya objek atau subjek niku wong enom nggih Pak ya. Niku beda malih sosialisasi nggih Pak. Ada misalnya wong tua misalnya kula ayo ngadekaken napa UKM misalnya kegiatan masyarakat cara damel pewangi pakaian misalnya ngoten ya. Niku kan misalnya paleng gini kudu dihitung-hitung. Kula kan bangkit ngisungi takeran sing ilmu katon niku Pak. Ilmu katon takeran. Misalnya niki Bu sing napa pewangi zat ane niki 5 sendok misalnya. Sing nikine 4 sendok. Kuatin ari misalnya damel sedrum berarti nikine seember. Nikine 2 ember. Niku kan ilmu katon nggih Pak ya. Jadi niku bangkit mematahkan tinggal pripun kula bahasane. Oh nggih. Jadi niku sebenarnya wonten perhitungan cuma kula kemas dalam bahasa yang mudah. Oh, kemasan bahasa sing kedah disampaikan ke masyarakat. Tapi nek misale objek ini ku wong enom, iki paleng niku. Niku kan tinggal pripun kulane wonten passion atau minat ning bidang niku. Ari misale wonten minat ya tinggal dilanjutaken. Ari misale wonten pandangan gati kuliah wonten napa sing beres-beres nyampe 7 tahun misalnya gitu ya. Nah niku sebenarnya masalahnya kan jadi perhitungan doang ya. Tinggal pripun kula bangun komitmen sing awal niku, metode belajare. Nah niku nih Pak. Tapi misalnya komitmennya awalnya emang ora terbangun terus kuliah enda apa isi kekosongan doang misalnya. Balik kuliah paleng kurang ngerti. Beres ora kuliah maning. Jadi komitmennya sing kurang terbangun. Nah, komitmen pripun? Komitmen niku ya seperti lambang tujuane A, ya kadang sih kudu A kok. Ngelurusaken niat. Niat. Ane jebene niku. Pripun kok sampun semester 8, sampun semester 7 jebene. Kadosnya lambat, mboten lulus-lulus apa ke saking sulite koten nggih. Ya sebenarnya bener jebene Kang Saan niku. Bener-bener salah. Nggih. Amun salah mboten enak. Jadi bener jebene Kang Saan niku. Komitmen sing awal. Tujuane mancing ning perguruan tinggi, mendhet keilmuan teknologi. Keilmuan niku tujuane napa? Nah kan niku. Lamun memang tujuane ayun mendhet ilmu, ya kan otomatis serius. Serius sebenarnya mah sampun semester 7 niku sampun semester 8 sampun sedantene rampung. Soalnya lamun benar-benar serius. Tinggal mungkin menggali tentang skripsi lan sebagai tugas akhir lainnya. Kalau sih diperipun komitmen awal dan keseriusan. Satu niat ini. Niat. Nah, niki sing kekalih niki. Niki kekalih nanti di posisi Tridharma perguruan tinggi. Kadang ning kampus-kampus kan wonten mahasiswa sing boten berpatokan sareng Tridharma perguruan tinggi nggih. Bahwa pendidikan kemudian sing kalih niku penelitian. Niki meningali pandangan Kang Saan sebagai mahasiswa nggih, sebagai mahasiswa sing jurusannya jurusan kimia sareng Kang Adi kata dia yang teknik mesin. Ningali kondisi industri nggih. Industri. Pernah boten wonten gemres ati posisi wonten napa sih sing kedah diteliti niki sing dereng pernah diteliti sareng mahasiswa lain. Kinten-kinten wonten masalah napa ngoten? Dari sisi ning kimia, kula misalkan mahasiswa kimia misalnya berkaitan sareng ilmu sabun misalkan ya. Sabun pripun sabun di damel home industry misalkan kan wonten, tapi buat bangkit ngisungi merek ya. Wonten beberapa apa produk-produk industri sing kathah napa cairan-cairan untuk sabun, untuk cuci piring apa sing liyane. Nah, lamun didamel home production, homemade niku ning Cilegon sampun siap dereng. Sampun siap dereng ya. Nah, lamun sampun siap napa sing kedah dilakukan ning mahasiswa sing liyane sebagai jurusan jurusan kimia. Jurusan kimia ya. Sius-sius niki. Nggih, sius-sius. Napa tadi pripun penerapannya niku siap boten Cilegon niku ya. Hari homemade. Terus wis siap boten pripun boten niku ya. Dari ngomong siap boten niku kan tinggal pripun si penggerak ini ya, mahasiswa niki misalnya wenten komitmen atau wenten usaha ayun damel usaha kegiatan masyarakat niki wong Cilegon yaitu produk sabun nike. Itu kan tinggal disusun napa produknya napa, kelebihannya napa, kemudian target napa pasare wenten boten nggih Pak. Nah, niku syarat-syaratnya nggih Pak. Ari misale oh ya target pembuat atau pekerja untuk membuat sabun niki wong daerah A misalnya nggih Pak. Berarti kalau fokus ning daerah niku krehen, fokus ning daerah niku krehen disosialisasikaken carane, kemudian dipasaraken sareng kule, carane kan seniki wenten nggih Pak ya. Wenten ning medsos bangkit di niku kan. Nah, keunggulan produknya niki ari misalnya produk lokal Cilegon niki keunggulannya berarti kan sing wong kule nah wong kule nggih Pak ya. Keunggulannya niku. Kemudian dari segi biaya kalau misal ari misalnya kapasitas rada gede biayanya lebih murah nggih Pak. Cuma niki tantangannya niki produknya bersaingan dengan produk yang industri. Produk industri sing skalanya gede nggih Pak ya. Cuman ini kan butuh dorongan atau dukungan dari berbagai pihak nggih Pak supaya Cilegon niki bangkit damel napa produk niku dewek, nah wong dewek, nah kesejahteraan mung kula malih koten nggih Pak. Nah niku persyaratan niku Pak. Jadi kudu wenten sing damele sinten krehen nggih. Wong fokus satu kampung satu tempat dimin Pak. Kemudian pasare wonten jebloten gitu ya. Wontene pasar niku sekitar gitu nih men. Ari misale niku wis berhasil baru kula bangkit membawa teknologi masyarakat lebih luas main ning kota Cilegon niki Pak. Lamun bahan-bahan dan proses pembuatan wonten istilah sanitizer sareng napa sabun biasa nggih. Iya. Niku bahan-bahan niku sami napa boten? Napa sedikit-sedikit kan posisi CP-ne kedah wisuh, kedah segala macam. Nah sabun kita jaga kebersihan lan rencang-rencang bejo ayun damel sabun dewek niku bahan-bahan apa ya sekira saos sih. Nggih. Ari misale bahan sabun niku nggih Pak ya. Sabun sama sanitizer niku sajen nggih Pak. Sabun cuci tangan niku. Oh, beda nggih. Nggih, beda bahan nggih Pak. Sing sabun niku kan nah, ya cuci tangan sareng banyu nggih Pak ya. Sedangkan sanitizer niku kan kandungannya alkohol nah ning perjalanan. Misalnya kita banyu wis otomatis sareng alkohol niki alkoholnya mbunuh kuman nggih Pak ya. Semprot sama alkohol niku bahane. Bahan sanitizer niku alkohol, sedangkan bahan sabun niku wonten napa teksapon, camperlan, fiksatif, garam dan pewangi nih, pewarna gitu. Nah niku bahane Pak. Niku nah sabun. Niku nah sabun. Sing membedakan nggih alkohol napa boten? Niki boten sareng alkohol nggih. Nggih, lamun nggih alkohol berarti sanitizer. Sanitizer. Nah, alkohol kan sanitizer ini kan boten berbusa nggih Pak ya. Sabun kan berbusa nggih Pak. Gosok-gosok ngeten. Nggih. Niku posisine mirip boten lamun ditingali kula tumbas dewek sareng damel. Nah, sareng damel nggih Pak ya. Murah boten nggih Pak ya. Ari kula kan pernah damel nggih Pak ya. Pernah damel ning griya niku misalnya tumbas produk A ning Indomaret misalnya boten nyebut produknya. Niku seliternya 16.000. Padahal ari kula misalnya damel dewek nih Pak ya. Niku modalnya per liter niku cuma 7.000 nggih Pak. 7.000. Aduh bener kan sing 7.000 mung 16.000, hampir 2 kali lipat lebih. Nggih. Menarik nih ya sebenarnya. Dari posisi budget napa harga kan beda nggih. Nggih. Hanya repot napa boten bangkit napa boten nggih. Tinggal fokus niki wonten targete pasare. Ari misalnya komit nih wong Cilegon Sadar bahwa niki produk Cilegon, produk wong kula, nah wong kula, nah kesejahteraan kula pada nah kula sedanten. Kula sedanten nggih, Pak. Kula sedanten nggih maksudnya niku, Pak. Ya kan sadaran butuh power sih, butuh keda waktu, proses keda proses gitu. Nah, tapi ini mesin niki. Nggih. Tarik napas kiri berarti ya. Nggih. Lamun sengen kan wonten posisi terkenal sebuah produk nih. Misalkan tangkil misalkan. Nah, nggih. Tangkil. Nah, tangkil lamun mesin ataupun mesin apa sih? Mesin parut kena kelapa sampun biasa sampun biasa. Nah, pernah mboten wonten gemes ati ataupun napa posisi menganalisa wih kados ini Cilegon niku wonten paradigma masyarakat niku tangkil niki termasuk komoditi sing kathah misalkan. Nah, damel mesin misalkan, pripun damel mesin kena tangkil misalkan ya. Atau mungkin polane ketika di apa sih yang dilaksanakan ning mesin niku impact ya. Kemudian ketika sampun medal kemudian dijadikan emping misalkan. Iku lamun air didamel kaya ngoten apa bangkit mboten niku. Lebih gampang ngomong bangkit, sangat bangkit. Sangat ya. Menarik ketika masih wajar begitu. Empingnya otomatis nih. Otomatis ya. Sensor. Memang pemikiran kula niku sedereng Pak Adi niki tetaken masalah tangkil unik sampun niki. Karena memang di lingkungan masyarakat Cilegon memang pencetak tangkil atau industri tangkil rumahan niku sampun kathah nggih. Lan masih menggunakan iku manual, palu manual. Jadi lamun misalkan katakan 10 menit niku digeduk misalkan oleh telu, lamun ngangge mesin pasti kan oleh 30 kan. Berarti kan berapa kali lipat ya kan? Perbandingannya menghemat waktu. Jadi mungkin lamun pandangan gula sebagai teknik mesin khusus kangge karena niki produk makanan, jadi kudu ngangge salah satune sebenarnya kata cuman niki salah satune niku menggo tenaga pneumatik. Pure pneumatik. Napa istilah sistem mudah nih pahami pneumatik ini? Pure pneumatik itu sebenarnya sebuah alat atau tenaga yang memudahkan pekerjaan manusia dengan menggunakan media udara. Jadi mungkin karena niki kadose panganan koten nggih. Jadi tetap bersih, tetap terjaga dan tetap aman. Karena memang media tenaganya adalah udara koten. Jadi mungkin menggunakan elemen-elemen seperti komponen kompresor dan sensor yang digunakan, sensor gerak, dan juga nanti menggunakan silinder yang nanti akan dirakit menjadi satu sebuah komponen. Saat nanti si owner ini, si orang ini mendokon ki tangkil ning deken tangkil ning rile niki, deken mungkin langsung di press sereng pneumatik niku. Luar biasa presentasi ini sing biasanya 10 menit apa ibaratnya 1 menit atau 5 menit lah ngoten niku telung gedugan, telung bundaran emping, lamun kangge nggo mesin niku bisa 30. Berarti efisien sangat membantu. Bener banyak malih. Nggih, rencana nyebut niki menarik wonten pembahasan sing liyan soalnya wonten sing ayun lewat krihin nggih. Wonten CP wong tua kula sing ayun lewat kelihin dan rencang-rencang bangkit ningali niku edukasi kata sareng kalimat Jawa Banten katuran. CP wong tua kula. Kata dan kalimat bahasa Indonesia bahasa Jawa Banten tentang angka angke. Bilangan biasa 0, hasil sepak bola kemarin adalah 0-0. 0. Hasil main bal wingi niku 0-0. 1. Hanya ada satu wanita di bawah pohon. Sios. Cuman wenten sios wadon ning sor uwit. 2. Saya butuh 2 paku untuk memperbaiki kursi ini. Kalih. Kula butuh kalih paku kangge ngedandani kursi niki. 3. Saya dan 3 teman saya sedang bermain sepak bola. 3. Kula lan 3 batur kula lagi main bal. 4. 4 kupu-kupu terbang di atas bunga. 4. 4 kupu-kupu mabur ning duhur kembang. 5. Berikan aku waktu 5 menit untuk menyelesaikan pekerjaan ini. 5. Isungi kula 5 menit kangge ngrengsekaken pedamelan niki. 6. Ada 6 aktor di atas panggung. 6. Wenten 6 aktor ning duhur panggung. 7. Ada 7 keajaiban di dunia. 7. Wenten 7 keanehan ning dunia. 8. Saya membutuhkan 8 telur untuk membuat kue ini. 8. Kula ngebutuhaken 8 endog kangge damel kueh niki. 9. Ada 9 petani di sawah. 9. Wenten 9 petani ning ladang. 10. Saya mempunyai 10 jari di tangan. 10. Kula ngederbeni 10 jari ning tangan. 11. Nenek mempunyai 11 anak laki-laki. 11. Ande wadon derbe 11 pecilan. Ya, rencang-rencang bejo kepetuk malih ning kemis bahasan sareng Dewan Kesenian Cilegon lan niki malah wenten narasumber sing berkegiatan ning STL, Sekolah Tinggi Teknologi Fatahillah Cilegon. Nah niki wenten ketua BEM lan sereng pengurus. Nah, wow sampun ngobrol tentang penelitian. Bangkit napa boten ketika sebuah metode ataupun pendekatan niki misalkan ning masyarakat Cilegon berkaitan sareng produk-produk teknologi gitu. Sios napa kali sampun dibahas wau. Nah, niki berbicara sareng ketua BEM niki. Oh, nggih. Kang Ardi. Nggih. Niki lamun didadosaken lamun ketua BEM nggih. Nggih. Lamun teknologi atau teknik kan katahe wong lanang nggih ya. Ya, lamun ningali ilmu teknik biasanya kata wong lanang misalnya. Nah, pripun ketika ning pengurus, ketika di dalam pengurusan BEM niku, Badan Eksekutif Mahasiswa niku mengakomodir suara-suara rencang-rencang ning pengurus misalkan ya. Kan pendekatannya kedah beda sareng pendekatan lamun wenten sing mahasiswi, saya mahasiswa kan beda. Lamun kataan mahasiswa berarti wong lanang kata kalau misalnya. Berarti pendekatan sebagai ketua BEM kan mau tidak mau harus berbeda nih. Pripun pendekatan selama niki dari ketua BEM niku wenten mahasiswa niki. Ini mahasiswa sing lain nggih. Nggih. Ya, jadi pendekatannya sosialisasi sing pertama nggih. Jadi sedurung sedereng manjing niki perkuliahan sedereng karena niki malah lagi pandemi jadi sosialisasi dikurangi katanya. Ngumpul bareng, ngobrol bareng, ngopi bareng katanya. Nah mungkin kula diriku gawe atau ngedamel ngaktifaken sing arane niku himpunan. Jadi himpunan mahasiswa, himpunan teknik kimia, himpunan teknik mesin, dan himpunan teknik elektro. Nah, kadosnya niku mungkin wenten ketuane malih. Nggih, jadi wenten ketuane malih, pengurusnya malih, misalkan himpunan teknik kimia niku wenten ketua, sekretaris dan bendahara. Nah, mungkin wenten apa kekumpulan. Jadi kekumpulan sareng himpunan-himpunan ngopi bareng, ngobrol bareng kadosnya ngebahas tentang ini ku wenten masalah napa, wenten kemajuan napa, ide napa, digabungan jadi satu tentang perkuliahan. Mungkin ketua BEM atau dari Badan Eksekutif Mahasiswa niku ngedukung lan membantu supaya masukan dan dari mahasiswa yang lainnya itu terbangun dan terjadi. Nah, malah posisi sendiri kan posisi pandemi nggih. Posisi kuliah niku boten bangkit tatap muka tiap minggu gitu, tiap sipeng. Nah, wenten suara-suara napa ning mahasiswa niki sebagai ketua BEM Suara niku kan kedah diakomodir nggih. Nan kedah disampaikan ning staf napa senat segala macam. Kemudian posisi niku pripun niku ya? Wonten suara-suara sing kan mungkin paradigma berpikir bocah sekolah sereng mahasiswa kan berbeda nggih. Ketika suara-suara niki malah ning percakapan grup niku kan lebih kritis nih ya. Kritisnya lebih ning grup dibandingkan ning posisi aktual ya kata. Perbedaan apa niku antara mahasiswa? Ya niku seniki karena pandemi perkuliahan tatap muka niku dikurangi, memang sederenge ya memang dilaksanakan secara online. Cuma alhamdulillah karena memang ada banyak dari mahasiswa yang ibaratnya gimana kalau diadakan tatap muka karena memang banyaknya mahasiswa yang kurang memahami dalam materi-materi yang diberikan secara online, mahasiswa yang ingin bertanya secara langsung dan ingin tahu jawaban secara langsung dan butuh tatap muka gitu kan. Artinya pihak kampus Sekolah Tinggi Teknologi Fatahillah itu membuka gerakan baru perkuliahan tatap muka yang berjadwal, tapi dengan prosedur kesehatan yang protokol kesehatan COVID-19 ini. Dengan kita dari BEM membantu yaitu membuat suatu satgas, ya suatu tim satgas yang nanti bertugas. Jadi misalkan malam ini ada dari teknik mesin semester sekian ada tatap muka, dibagi satu kelas ada mungkin 5 sampai 6 orang, bahkan pokoknya intinya supaya jaga jarak aja. Nanti menggunakan masker, biasa dicek suhunya, cuci tangannya, ditanya kesehatan dan lain sebagainya. Kalau memang ini sudah sehat, tidak ada riwayat perjalanan jauh dan lain sebagainya, kadang sih kon manjing, kon melebet, belajar tatap muka. Dan memang niku ya bertahap. Artinya BEM niki sebagai fasilitator ning mahasiswa niki. Nah, pripun posisi bukan hanya sebagai penampung aspirasi. Tapi sebagai apa ya, penggerak juga ya, penggerak ngisungi solusi dengan posisi ayo bergerak sami-sami jadi kaken satgas sing mahasiswa nih nggih. Ini menarik gitu. Nah, kasaan di aspek mahasiswa seniki kan kathah ketika kesulitan materi-materi segala macam. Napa malih sampun semester 8 nggih. 8 sama semester 8 niku pengalaman penilaian segala macam saking dosen segala macam lan generasi mungkin lan seniki kan pasti wonten perbedaan ataupun gap segala macam. Nah, sebagai senior nih Rico nih ya. Semester 8 nih ya. Berarti tinggal semester malih ya. Nah, solusi apa secara keilmuan diisunya sareng napa adik-adik kelas ketika wonten kesulitan secara keilmuan. Napa lamun BEM kan sampun jelas niku penyaluran aspirasi kemudian damel gerakan satgas artinya wonten sing jagani arep segala macam. Iya, Pak. Lamun semester 8 senior pripun iki? Ari kula kan niki damel ya. STF niki damel himpunan niku sing sampun disampaikan sareng Adi, himpunan teknik kimia, teknik elektro, teknik mesin. Nah niku tujuan kula niku kangge ngisungi permudah lingkungan mahasiswa, sinergi. Nah kerjasama di mahasiswa niki Pak. Teknik kimia misalnya semester sios boten ngerti taken ning semester 3 gitu. Semester selanjutnya. Nah sebaliknya bangkit naken sing misalnya semester 8 misalnya kula kelalen bosen napa Pak. Kelalen nggih. Kelalen kula bangkit takon ning semester bawah nggih Pak. Sorry Pak. Nah, kula semester bawah ini kan masih fresh-fresh diisungi ning sareng dosen pemateri ini kan. Nah, niki belakang niki kan wonten kesulitan nih kuliah online niki karena memang boten tatap muka, akhirnya taken ning kula. Kasan niki pripun software instalkan kula bantu instalaken. Iki boten ngerti perhitungane kula bantu ngajaraken niki Pak. Nah, niku maksud kula niku supaya terbangun sinergi ning lingkungan mahasiswa niku Pak. Kula jadi sarang-sarang Kuliah sarang-sarang lulus. Nah, niku solidaritas yang terbangun nggih, Pak. Nah, solidaritas ini masalah nilai dari sami apa pripun niki? Napa ngisungi keilmuannya apa ngisungi jawabannya niku? Solidaritas niki maksudnya ngisungi keilmuan ya. Jawaban jadi jawaban ya. Keilmuan ya jadi niku karena emang kan kula kudu paham betul nggih. Kedah paham. Karena emang kondisi ning pandemi niki dosen boten bangkit ngajar secara langsung sehingga kula kudu aktif nakeni ning mahasiswa niki kesulitane napa atau napi sebalike mahasiswa niki napek sungkan-sungkan taken ning kula nggih Pak. Nah niku supaya terbangun turun temurun solidaritas niku turun temurun hingga selanjutnya nggih Pak. Niku karena emang kalau analisis kelipun mahasiswa niku keluar karena emang penat nggih Pak ya. Nggih. Karena emang katanya mahasiswa sederenge nggih Pak ya, sedereng dibangun niku cuman kuliah balik, kuliah mantuk balik ya, mantuk kuliah mantuk. Nah niku kayaknya kerasane masing-masing nggih pas lagi palang dhewe kan ya wis mumet dhewe kan metu dhewe kan jadi niku kan. Ya pas batur ngoten ya. Nah pas dhewe niki jadi balik wis kumpul-kumpul ini kali-kali ngopi dhewe baliki ngoten. Jadi dibangun solidaritas ning lingkungan mahasiswa niku. Kula aktif takene mahasiswa pripun kuliah lancar boten, wonten kesulitan boten misalnya, wonten komplain boten misalnya dosennya bukan wonten masalah boten misalnya anu ngomong be ning kula misalnya boten ya, misalnya boten ngerti taken be ning kula, insyaallah ari kula ni maler inget mah diajarakan boten nggih Pak. Nah niku Pak sing mempertahankan masih supaya tetap bertahan ning jadi bertahan lurus-lurus jadi mahasiswa abadi nggih. Bertahan sampai waktunya. Bisa melewati mata kuliah ini. Nggih. Artine wonten sistematika sing baru nggih. Posisi pripun keilmuan niku margi generasi nggih. Generasi. Nah, lamun sampun margi generasi kan enak mungkin ya. Nggih, betul. Sami sareng posisi karakteristik nggih. Karakteristik. Wonten paradigma berpikir ketika posisi mahasiswa sios sareng mahasiswa sios misalkan dengan karakteristik sing beda. Wonten sing posisi keilmuan deki sing SMK jurusan niki misalkan mesin mungkin pas lanjut ning kampus sami jurusan mesin kan lebih berimbang katanya. Nah, sebagai ketua BEM ningali sing boten pas niku pripun? Lamun posisi ini sios deki jurusannya pas SMK nya jurusan IPS katanya. Ataupun IPA ketika ning teknik mendete elektro misalkan. Kan wonten sing dompeng katanya. Pasti jomplang ya. Nomor jomplang mengketen. Nah, niku ngisungi pemahaman tentang karakter sebagai ketua memang kedah berkarakter sami sareng seniki. Kedah nggih blangkon sing beda, bebangkat sing beda jenenge. Nah, pripun niki sebagai ketua BEM ningali posisi karakter mahasiswa sing boten seimbang ngoten. Ngisungi pemahaman Sing pemahaman kita. Memang mahasiswa ning SMA ning Sekolah Tinggi Teknologi Batahan ku boten sing lulusan teknik kimia saos, teknik mesin saos STM ngoten. Wonten sing aliyah, wonten sing SMA. Iku alhamdulillah mahasiswa-mahasiswa ini ku karena sampun di digawe ngoten nggih. Didamel himpunan kerjasama ning ngriku, jadi wonten kesulitan misalkan lamun pelajaran-pelajaran seperti matematika, bahasa Inggris. Nah niku kan sampun diajari leh ning SMK. Tapi lamun seperti khusus pelajaran khusus teknik mesin misalkan ngoten. Wonten sing aliyah niki, misalkan gambar teknik nih, misalkan gambar teknik. Sing aliyah kan boten diisungi pelajaran gambar teknik ngoten nggih. Nah, kan wonten rencang-rencang sing lainnya niku sampun bangkit atau semester dhuwure ngoten nih, karena ada ikatan mahasiswa niku wonten kados rencange sing lulusan STM, SMK sing jurusan mesin niku bangkit tetap kan. Makanya luar biasa ning Sekolah Tinggi Teknologi Fatahillah BEM membuat organisasi himpunan niku lan ikatan mahasiswa kangge ngebantu mahasiswa-mahasiswa sing boten sejurusan ngoten. Mane disupport, dibantu, misalkan lulusannya aliyah, ayo belajar bareng. Mengkaitan. Alhamdulillah sampai seniki pun memang kathah lancar kok. Dimudahkan. Nah, kembali malih ning posisi teknologi nih lagi ya. Yang sareng sanganti. Oh, berbicara tentang pergerakan dan pemikiran. Kalau tambahkan jawabannya Kang Ardi. Oh, nggih katuran. Nambah. Katuran. Nggih, jadi sareng Kang Ardi kan mau kan nggih sareng bantu-membantu nggih. Sami nggih. Cuman iki kula wonten pengalaman nggih, pripun carane ngatasi sing mahasiswa sing beda jurusan kangge SMK niku nggih Pak ya. Kula niku pas kula kan pernah nggih jabat ketua BEM sederenge nggih Pak ya. Kula ngatasi niku iku pas lagi penataran atau pengenalan dunia kampus niku kula usungi uning bahwa niki kudu kedah napa komitmen sing kuat, alasan sing kuat, terus ya alasan sing kuat niku salah satune nggih niki ngambil jurusan niki wonten kebutuhan apa, wonten harapan apa niku kan ning jurusan niki misalnya. Mungkin karena mahasiswa niki damel ning misalnya ning pabrik kimia sehingga walaupun lulusannya SMA atau MA tapi emang kerja damel ning kimia sehingga dibutuhkan pemahaman atau wawasan tentang teknik kimia niku. Sehingga niku sing penting jadi napa sing penting niku passion atau minat wonten kebutuhan ning ngriku sehingga komitmennya terbangun nggih Pak. Tapi ari boten wonten komitmen terbangun sekalipun niku sami jurusan teknik mesin misalnya STM nggih. Terus niku kemudian dia ngambil teknik mesin. Ari mendet teknik mesin niku boten napa? Boten sinkron. Nggih makanya pas lagi pengenalan dunia kampus niku ditanamkan bahwa mending kalian kalau misalkan emang belum terbangun komitmen, dari awal, mending keluar dari awal. Oh, ngawali sawas nggih ya. Mending keluar dari awal. Karena memang dampaknya cukup besar nggih Pak ya. Dheweke wis penat bertahun-tahun akhirnya boten bangkit diaplikasikan ning dunia kerja ning nggih Pak. Jadi kudu napa kedah sesuai kebutuhane dunia kerjane, passion atau minate kudu kedah sesuai. Nah niku dianalisis pas lagi pengenalan dunia kampus nih. Artinya wonten linearitas. Nggih betul. Nah, atau tambahan ini ki ya. Nggih, aturan uruk juga. Uruk. Nah, arek kanca bejo niku wau obrolan saking pergerakan lama pembayaran BEM kampus sing wonten ning mriki nggih. Nah, sing terakhir niku wonten obrolan dari pengabdian masyarakat. Napa ketika kula-kula sedanten lah lamun Kang Adi sareng Kang Adi kan nyelikan wong Cilegon asli nggih KTP ini, wong tuane segala macam. Artinya sampun niriki lah ketika lahir niriki. Ningali secara keilmuan walaupun wonten semester 8 sareng semester 4 niku ningali napa sing ketika ken kula-kula sedanten niki lulus pengabdian napa sing kedah kula isung ning masyarakat. Kula niki Mbak. Niki keren lho. Keterang-keterang aja. Nggih. Pengabdian napa sing isungi kangge masyarakat. Nggih. Ya pasti mikirnya niku wonten permasalahan klihin kan. Nah, ketika wonten permasalahane napa ning kota Cilegon iki, lek boten ning kota lah. Nggih. Sekirane sing paling alite kampung wilayah. Nggih, keturan. Jadi mungkin ya masalah misalkan ya memang ning kampung kula niku kathah sing bedamel ya niku masalah pembahasan emping niku, produksi emping omah niku. Memang kathah ning kampung niku ya. Jadi ya niku mempelajari krihin karena kula masih semester 4 iki nggih mempelajari kira-kira napa sing supaya mungkin fix benar tepat konten mungkin diaplikasikan ning masyarakat di kampung kula. Salah satunya ini ku alat pencetak emping. Jadi mungkin menggo teknologi pure pneumatik ya kan, pure pneumatik. Jadi mungkin supaya masyarakat itu kadosnya enak mudah melempingi. Jadi tinggal ditonggoni sambil ngedeleng, ditenggeni ya kan. Nyawang, kopi katanya tiba-tiba emping sampun kathah siap produksi lan siap jual. Jadi nanti nih mungkin niku produksi rumahan sing bangkit bersaing bersama industri-industri di luar sana supaya nanti industri emping luar biasa nanti Kota Cilegon punya industri emping rumahan di kampung kan. Berarti ini kayak di damel genah TA nih kan. Obrolan si ini Pak, siap lulus. Nah, tapi kan posisi skema draft artinya kadang lamun sing kan draft kan nggih napa sih posisi sketsa ya. Nggih. Artinya lamun memperbaharui orang meningali kalau lamun abdi ayo ningali damel napa sih? Damel mesin guna pembuat emping misalkan ya kan kedah didesain sedemikian rupa. Ketika pembuat mahasiswa sering-seringnya pasti akan perbedaannya nggih. Nah, ketika bukan hanya produk tapi posisi mempromokannya pripun niku. Nah, jadi mungkin masalah mempromokan masyarakat di Kota Cilegon sing produksi rumahan emping iki dikumpulaken krihin nggih lagi sosialisasi. Pertama karena memang masyarakat ning kampung kula niku pasti kadose berpikiran pripun carane endak untung, pripun carane endak untung kan biasanya masyarakat ngoten kakak kadose. Jadi pripun carane mungkin mensosialisasikan bahwa produksi mesin penciplak emping niki koten niku lebih efisien karena 10 menit masyarakat secara manual hanya mendapatkan 3 misalkan koten. Dengan menggunakan mesin industri penciplak emping ini yang kita sosialisasikan nantinya akan menjadi 30. Kalau jadi harusnya manfaat kerehin, manfaat keuntungan koten. Nah, ini akhir-akhir mah dana-dana nih koten. Tapi minimal wonten gumas arti lan pengabdian sing kena masyarakat tuh sampun kebayang gitu. Sampun kebayang. Normalnya wonten titel sarjana teknik gitu. Sarjana teknik. Ini kan posisi gumas arti ini kada diaktualisasi kan. Makanya seniki karena kula masih semester 4, jadi ngumpulaken deui keren nggih data-datane. Pirang tahun kedamel niku ya. Mungkin lamun lancar katen nggih. Wonten produksi emping sing Cilegon mesin ya. Sekali industri. Nggih, nggih. Kang San pripun niki? Pengabdian masyarakat nyari sampun lulus. Ali kula sing sengen nggih Pak ya. Pandangan kula niku bangkit damelaken unit kegiatan atau usaha kegiatan masyarakat niku nggih Pak ya. Besar kegiatan masyarakat niku yaitu dari sing produk-produk chemical sing bangkit di damel skala rumah nggih Pak. Sing ringan-ringan niku kayak benten sanitizer, sabun, pewangi, kemudian cuci motor segala macam niku bangkit di damel ning griya nggih Pak. Nah niku Pak, sing niku sehingga niku bangkit disosialisasikan ning masyarakat dengan ilmu katon niku Pak. Nggih masyarakat yang ndak werpaleng kan ya segayung niki mah misalnya kan ya. Nah niku tinggal kula kan ari masyarakat masalah promosi nggih Pak ya. Niki masih tinggal masalah promosi ari damel kan masyarakat bangkit nggih Pak ya. Niki tinggal masalah promosi nih. Niki masalah promosi ini berarti kula kedah kerjasama sareng dewan nggih Pak ya. Pemerintah kangge mensosialisasikan atau mempromosikan produk wong kula niki. Kudu kerjasama. Karena emang tandingannya niki industri gedean ngoten kan ya. Nah, kula ayun didukung sareng niku sehingga kula bangkit ngisungi kesadaran ning lingkungan masyarakat Cilegon niku bahwa niki produk kula nak kesejahteraan kula pada ning lingkungan niki Pak. Sehingga kula pandangan harapan niku Cilegon bisa gawe apa gede Pak ini Pak. Ya, artinya benteng ketahanan niku nggih. Ketahanan niku nggih Pak. Nggih. Hatur nuhun niki Kang Saan sareng Kang Aldi. Ini sampun rawuh ning ngriki lan kemis pembahasan sareng Dewan Kesenian Cilegon. Dan pas ini rada-rada ngeribet ya mau pembahasan niku ya. Pembahasan. Kudu didesekaken nggih. Karena boten setiap waktu. Nggih. Hatur nuhun sampun rawuh niki hampurane lan rencang-rencang BCO hampurane lamun wonten kekirangan lan niki sami-sami geginau pripun mahasiswa nggih penyampaian aspirasi ini ngangge bebasan niku sami-sami belajar sareng-sareng ngoten ya. Lan kula Ahdi Zubur Amri hampura lan hatur nuhun sareng Saan Anwar saking Sekolah Tinggi Teknologi Fadilah Cilegon sareng Arti Setiawan Badan Eksekutif Mahasiswa Sekolah Tinggi Teknologi Fadilah Cilegon. Hatur nuhun pamit hampura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun. Ya, kayak dewan apa ya ngomong gitu. Kelibet ngomongnya. Kedah kudu, kedah kudu, kedah kudu. Aku mau Indonesia aku di.